Tadi ngaren numpak wae ora numpak taksi. Ora duwe duit, Mas. Dewekan opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngrencani. Leresan Mas alias kebetulan. Apa iya tadi? Niki plonjo nopo mbak yu badhe pindahan. Ampun kemas, ampean ampun kujiwa. Kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga plonjo ning pasar paing uwing-uwing prawan rondo kanggo rapate penting. Ning Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting. Josuk melang nyepen rondo dijamin kempling tenan lho Mas. Apa iya dek? Dak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi? Badhe teng pasar Mas. Tapi ngaren numpak wae ora numpak taksi. Ora duwe duit Mas numpak taksi. Dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngrencani. Suwun Mas. Leresan Mas alias kebetulan. Janjani kata rada kabotan. Yen purun Mas enggal-enggal ngrencani. Tekan ngomah mangke kula obahi. Topel wong lunga golek momongan. Niki plonjo nopo mbayu badhe pindahan. Ampun kemas, sampeyan ampun kujiwa. Kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga plonjo ning pasar paing uwing-uwing prawan rondo kanggo rapate penting. Ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting. Josuk melang nyepen rondo dijamin kempling. Apa iya Dek? Kempling tenan lho Mas.